Apa yayaine urung tukul untumu? Untunge kok ora payu lho, kok wis powel ajane. Kok wae ora lemu. Awake kurang lemu kuwi. Sekar pisang-pisang sesaji ningkang Sampun ketinggal jangkep. Rentenipun sonten niku sampur lumampah 58. Tali tresna jroning rasa wis angiket keketya raket memanem jero samubari wong maneh sira tak tresnani sedina kaya sewindu angon rasa kangen jroning kalbu lali wong agawe bingung wong manis aku nandang uyung tali tresna tan metong wanci anggonku memuji bisa lestari aja nganti pedhot akeh pepalang jok digawe abot mlaku ngetan bali ngulon tresna tenan jok digawe guyon padang bulan tengah wengi tresna tenan ati tekan pati aselole tali tresna jroning rasa wis angiket keketya raket memanem jero samubari wong manis sira tak tresnani sedina kaya sewindu angon rasa kangen jroning kalbu lali wong agawe bingung wong manis aku nandang uyung tali tresna tan metong wanci anggonku memuji bisa lestari aja nganti pedhot kepepalang jok digawe abot ya oh Blaku ngetan bali ngulon
tresno tenan jok digawe guyon padang bulan tengah wengi tresno tenan ati tekan pati Sapa ki sambung wanci dalu. Tang nih, ayo. Sing gedhe pangapuramu ene Mas sejantung atiku sambung kowe wanci dalu robeno saremu kelawan garwamu Kang Mas Kang Mrati tesake mureh lestarine HP pirang-pirang Kalono ingkang nyaruwe nyamong akibate aku mung bayangke ramoe atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki Pama tenan sida dadi cah telu tak kandhe dikapa gemati mendah boyo yen sida urip lan nyantika bisa bagya mulya Jor lahir putri Sulistya Jor bisa nyuwara dika hawes rono Monggo Pak Yamin. Bar niki mengki Mbah Sugeng. Siap-siap Pak Dik nggih. Pak Dik. Kok ngantuk to. Bar niki mengki Pak Sugeng. Oh alah gambarmu wis kaya ngono. Tetep nikah to? Bisa nggih. Monggo Pak Yamin ngersakaken napa? sing duet Sing duet. ali-aliku Ali-aliku nggih. Slendro. Mung sepele wujute ngene. Wong maneh mung sepele wujute paribasan kuwi tresnaku kang minangka pepindhane wewujudan sihing tresnaku monggo diajen Pancen iki nyatane tali sing tuh tresnaku
iki wis dadi darbeku sinimpen selawase uripku mong kuwi tandha yekti prasetyaku apa anane mula aja tinuwa najan tresnaku wis lungse iki ali-alimu ning driji manisku rinenggo slamining gesang tanepi nisa hati hatiku yo mong sepele wujute ning bebasan kuwi tresnaku napa pepindhane wewujudan sing tresnaku pancen iki nyatane kali sing nuhut tresnaku iki wis dadi karepku sinimpen selawase uripku mong kuwi tandha yekti prasetyaku apa anane mula aja tinuwa najan tresnaku wis lungse iki ali-alimu sing manggone Driji manisku. rinenggo slamine kesah Ya. Yuk ya. nisa Hei. nganti patiku Jos. matur Matur suwun nuwun Pak nggih, Mantono. nggih. Pak Yamin nggih. Monggo gilir gumantos Mbah Sugeng saking Selang. Eneng sinden disusul anake. Apa nggih? Alah genah putumu no kok. Masa? Kok iya no masa lali. Kuwi Pak putumu to, Lek. Iki yo ndongane Sindio Masik ya Pak Mar. Karo leren no. Niki nggih nuwun sewu nderek dana swanten mugi Bapak Sarno Ibu Mini anggenipun nindakaken darmaning sepuh manggih gangsal lancar rahayu wilujeng sak pengeripun lan mugi-mugi sedaya kro arga laras sugeng makarya manggih rahayu wilujeng. amin. Niki rehne kula niki watuk jane saking nekate niki mengke gandole ndek sak geduke nggih. Ndek tenan iki gandole nek. Oh, gak disembung to? Oh, nek sembung niku gak patut ning kene. Oh. Nggih, sembungane teng mriko. Nyuwun tresna suci ning ya menake diketawangne. Oh, ngaten nggih, tresna suci.
sakniki pun sami-sami Mbah Kung nggih. Lah tresno suci. Oh, sakwenake iki paniramu. Suteng Nindra Prajane Sri Bumantara. Sun Wastara. Monggo. Pandemen joget. Nenes lamun sirah karepe krasna. Wong manis aja tumawuh. Ati bingung mung tansah ambarung. Pepuntone dadi lenglung. Yen tak pupus terus ketlarung-tlarung. Sarung jagung saupama woing aren mangklung aneng marga pancen abot nandang branta tansah eling kenya Kang Sulistya gelang alit ing deriji terong alit tuwa pinggir kali jolali janjimu wingi terus tak anti siang pantoro ratri wangi sepi dadi saksi lutu metes kaya banyu mili banyuwunku marang Gusti muga ndika mangke tresna suci yo sugeng rawuh sedaya sedherek saking dawa. Wong manis aja tumawuh ati bingung mung tansah ambarung peputane dadi lenglung yen tak pupus terus ketlarung-tlarung sarung jagung saupama woing aren mangklung aneng marga pancen abot nandang branta tansah eling kenya Kang Sulistya gelang alit ing derisi terong alit tuwa pinggir kali jolali janjimu wingi terus tak anti siang pantoro ratri yo gorokane
buwengkek iya sak omongku tenan to. Gantole ndek sageduke. Kowe jane takon gantol liya iki lho, ora mbok gantol-gantol. Ora teko nek gantol liya. Oh kena aku sing kaya ngene angel ram lho. Mergo gantole nek kono. Ya. Wengi sepi dadi saksi. Lotu metes kaya banyu mili. Banyu wonku marakuti. Muga tika mangke tresna suci. Matur suwun sanget wedalipun Pak Maryono Sugeng Makarya. Nggih, matur nuwun Jolali tanggal 17 Oktober. Oh iya iya. Nggih. Nggih, tanggal 17 Oktober niku kalih Mas Maryono sampun di-share. Niki kula lajengaken. Nggih, terus. Niki nggih nyuwun idi pangestu panjenengan para rawuh sami bilih tanggal 17 wulan sedasa niku kula nggih badhe mantu. Oh iya. Nggih, kula nyuwun tambahi pangestu. Nggih, kula suwun rawuhe ngoten nggih. Nggih. Kula nggih. Nggih. Mosok nek ora ning nggonku ora isin. Bangeten para becak. Aku tapi saiki ngusume ngene Pak De. Saiki nek gak dipunjung aku yogah aku. Lah saiki menake ngene Pak Maryono, pilih dipunjung apa pilih diomongi? Menak aku enak tak aturi. Alah omong apa. Niki wau niki nggih niku Pak De Lanjar. Si punjungane pirang-pirang kok trimo omong. Betul. Iki Pak De Lanjar niku wau pun nyuwun gending. Alah. Gendinge antepe ngati ken nyanyekne Pak Maryono. Nggih. Ya ngono ta, Kun? Ya, Kun. Iya ta, bener ta ngono. Punjungane pirang-pirang kok trimo omong. Nek ora diduwiti gonge ora muni omonge. Nek ora diduwiti gonge ora muni. Nggih, sita mawon nggih. Malung lah sita ideng ora apa-apa. Sesuk nang ndi? Nggih, nek gantungan ora nek warunge kok. Lah nek warung ning rong ora nek warunge ning gantungan ki. aja ngomong. Oh iya, antepe ngate yo. Ya diketawangne wong iki sine pandemen joget tok. Ngoten ketawang. Iki karo nyapa? Desari. Lha iki wong-wong ki nyapa tanggap negong cuma dorang-dorong kuwi masane iki. Lah tanggap negong kok dorong. Bang, ayo. Jogeti ketawang iki. Nah, ngono lho. Tarwanto kancane ditak. Iya, bar kengko. Ya, Tarwanto. Niki nuwun sewu para tamu ing kula niki tanduk niki request saking panjenenganipun Bapak Trolanjar niki. Bar kengko anu gendenge Darman ganti plekne pisan. Darman Supan. Sabareng nyuwasembrono Wis dadi anteping ati nganti kapan mung bakal tak enteni. Aku wis kebacut tresno ya mung sliramu sing katon ana mata yen bengi ra bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengin weruh dheweke apa bisa aku nyanding sliramu dowong ayu sing dadi pepujanku tulung ana rasa kangen atiku nganggo asam manis sing tak
tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu sing bisa nambani tak suwun rena lan wengi dadi tombo kangene ati ya Argo laras wis dadi ati nganti kapan mung ya aku wis kepacut tresno ya mung sliramu sing katon yen bengi ra bisa turu kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengen weruh dheweke apa bisa aku nyanding sliramu Jawa ayu sing dadi babojanku manis sing tak tunggu lah ngono tangkap nego iki dijogeti ngono. Nggih to, ini cocok niki. Cocok. Nggih. Kangen iki bisa mari yen sliramu bisa nambani tak suwun rena lan wengi dadi tombo kangene ati iki jos sederek Darman saking Supan iki lho Pak Darman Supan iki lho ha iki lho sik ta kowe tukang syuting barang kok geger iki lho tamune iki lho kek oh iki kok kek tamune sik Pak Darman yo oh tolak sengkala oh keng mugi rahayu neh ya mugi rahayu tolak sengkala ya. Ya. Mugi rahayu tolak sengkala. Ya. Iya. Karujake para sarjana ajeng ayati minlas dari widada rujake wong demen ngilo lamun kanggo seduci aja lalelo ya Sri
ngantos ken wadai kelas tiwas-tiwas nglabuhi wong ora welas rujak kawis bumbune gula sairis ayo watis-tis ing lakon mesti nulis ya mas berat mati kenis kenis si Mahaprabu Pancala amba patri Prawarga sami ujang mopiar jajanan pasar gelang gumalang senang mencorong tinulak sengkala kari mulya nama matri prawarga sami bocang mopiar jajanan pasar gelang gumalang jenang mencorong tinulak sengkala kari mulya ama matri prawarga sami bocang mopiar jajanan pasar gelang gumalang jenang mencorong tinulak sengkala kari mulya ama matri prawarga sami bocang mopiar jajanan pasar gelang gumalang senang mencorong tinulak sengkala kari mulya. Oh tanduk ratapan si buta ya. Ayo langsung garap dangdute sigrak. Oke, Terus, ratapan si buta rondo gantungan Gantungan, betul. ati kesiksa ya. Buka celuk. Peteng dedet lali mangan buka ati Ya luwe lali mangan ki. coban Yo iki awan apa bengi sore kebangetan uripku iki Duh Gusti paringa margi Benjang kula ingkang katon ya. Yo kula benjang tumut sinten ya untuk melu nang selang to. Bapak Ibu mboten Ya. boten. Monggo Mbak Yu. Saka la saka ya yo kok dalane piye mbok tak kira nek berjogo Apa pantene nasibku urip iki tanpa bapak ibu
yo woy yo nelongso jroning Rondo gantungan. uripku. Yen to dadi anak yatim piatu yo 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 kendo cah ayu jenengmu sapa ya sliramu ya Pindawara Sambadra lilana aku tresno duh wong ayu klapa muda leganono ya ya Sampun ya ditinggal wong lanang. Kula niki sekerta gantungan. pun pisahan Pun pisahan nanging durung pegatan. kurang ajar nduk bojomu kuwi duwe bojo ayu ora tau dikeloni najan sira nduk gantungan aku saguh ngeterke kowe pegatan Witing tresna emas saka kulina. ya Saya ya. supe, aku saya tresna. ati kesiksa anake sapa cik lho tinggali lunga. Aku trimo sego jagung gedang telang. Apa kabeh lelakonku nasib kewitiku ya arani oh ya aku urip terasa kaya ngene atiku yen kelingan tresnaku mbok gawe lara nangis atiku kesiksa ninggal aku karo wong liya lilo aku kudu lilo kuwi direpot liya anake sapa urip wis mulya mbak yo iling atiku kesiksa lani biyen kowe lunga pawelingku jong ati sembrono nang luar negeri kudu sing ati-ati
anak bojo neng nggonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi burune dewatu kowe mulih malah arane ati ora nggawa duit malah nggawa bayi anake sapa iki anake sapa aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa ra kelingan janjine semono omah gedhek iki wis arep rubuh piye aku ra neteske lo nyawang anak saya gedhe ragate kowe mulih bayi oleh ya parah senengane apa? Oke, bayar barang to kowe? Rumah Ora bayar kowe. Rumasane. Senengane rondo gantung kan muga dhek kan ora. Aja kaya ngono, Mas. Iya, rondo gantungan Mari ya. nelongso atiku. Iya. Lagi kate siksa wingkae gandengane. Ayo rondo gantungan saya. Iki kanggo dulurku saka Kalimantan, Mar. Mar. Dulure kok Kalimantan. Iya, wis sak mangga. Wis ta. Genduk cahayu jenengmu sapa seliramu pindha wara sembadra lilanana aku ngemis tresna duh wong ayu klapa muda leganana nanging durung pegat kurang ajar nduk bojomu kuwi duwe bojo ora tau dikeloni nadyan kowe nduk rondo gantungan aku sabar ngenteni kowe pegatan witing tresna mas saka kulino saya suwe aku saya tresna aku aja gak tinggali lunga aku terima sekejap alah bembel kok sego jagung godhong telo ya edok-edoke gendok cahaya
jenengmu sapa seliramu Pindawara Sembadra lilanana aku ngemis tresna duh wong ayu klapa muda leganana Ngopi kula mas mesti kereret sampun dangu ditinggal wong lanang kula niki seranda gantungan para pisahan nanging durung pegatan kurang ajar nduk bojomu kuwi duwe bojo ora tau dikeloni nadyan kowe nduk randa gantungan aku sabar ngenteni kowe pegatan Witing tresno mas saka kulino saya sawe aku saya tresno aku aja tak tinggali lunga ya terima saka jagung kadang telo Jas tenan menak to mesti manut aku menak-menak ceplung jurang orang manut ora menak panggah menak to panggah menak